Oh. Yo. Ah, iya. Jelasane arep munggah iki. Ini to? Heeh. Eh? Iki. Lah kene wae nang gunung. Tapi gawe. Tapi iya yo. Oh. Mandore are. Yo. Karo diwasi anumu lho nabrak lho iku, Bos. Hei. Hei, kotaanmu dingetke kotaanmu, kotaan nang hop. Nah. Ya kuwi lho isih ora kan iki. Sing kae wae. Iku dhewe. Iku. Cek iki sapa? Hah? Pasti. Iku lho. Lah ya kuwi ya. Podho. Iki si Daniel kayak ini, Mbak. Dan gue nek neng kono ki. Makanya orang pecah ni licin ni lah, Mas. Neng nek kowe tok prodongi ora apa-apa tok apa pokoke anu kaya mantra wae lho nek buruk Gak ketemu wis rada dhuwur. Lha kowe kuwi sing gawe.